Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Reza Putri Rahayu saking SMP Negeri 1 Glodoksari. Kangser kaanggit dening Irul S. Budianto. Pula, pula wis pejammu, anakku. Wong iki iki cetha wis ora bisa dirungu. Nganti regangsir ngurataké lagu bedamen mrucut saka pangimpèn. petenge kebonaan ora luwih mung bisa ditemokake Swara kerissi e walang kayu utawa kucing kucing playon oya oyaan Ngumber sawujud nepsu murahan. ngendire gangser wes ora ana anakku. Saiki wes diganti suarane radio lan televisi. Saben waktu njereng warta kamuskilan lan ilange rasa kamanungsan pulo-pulo wis bejamu anakku ngendi regang sir wis ora bisa dirungu saiki luweh becek, enggal mapan turu apa ngerti impen impen endah melati teka lan grenggani akhire awake dhewe bisa ngonceki wardine jaman sing sanyatane Pranja pencoan ngarep omahku kaanggit dening anis Pranja pencoan ngarep omahku ibu senenge lelungan nyawang langit gilar-gilar metuk srongenge esok ati binar Ipoen dai uripmu najan tutu tawa umure nanging miguna sadawane laku ngukir cerita endah ngelam lami nembang sesok kebak pengarep arep Pernjak ngarep omahku. Tak kru ngueso iki suaranya lesu. Mergosa iki omahmu duduk alam. Nanging kurungan pakun jaran semu. jenja ocehmu metoki dong crita uripku sing tak simpen dipetrimpen Karben ora ana wong kang krungu merga jasad iki mung bantal turu Kanggung ujo hawane sang jalu. Prenga ngarep omahku. Pengen dak rusak kurunganmu. Kareben bisa mapur ngulandara. Mapura. Lapura. bareng karo tangi sing jiwaku Matur Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.